Arab gawe malu ning aku Sira Gunawan. Menyan kuning jamagen dong kaya wirang kaya ning sening pikiran. Bapak tuan aja tibu ajange sesepu buntu singirengaken sampun alis salawase. Jatang cikamangi sampun ali bapak jasim cikamangi serengkang tanya bos kerupuk munggang mama Ridwan munggangi kedik mama Kadmira bos sate leung habit matur kesuhun mama Wardini sing bantar warwe kedik mama Dani bos proyek sampun ali bapak topik ujung gebang Kang Haji Is sarang Mama Warid sampunok digawing lamun maskara tang Mamah Billy sing paling hebat Mama Dian sing tegal aren Mama Romi bos SD Mame Pahrule keding sampun lali Mamah Duni saking Kertasari Pak Haji Rohim bos paping Kertasari ya gede bos Pendi bos Pendi bos Pendi Kang Dwe kebon tepuk sing hormat Gunawan Wibisara. Lancang pangucapmu. Lelinga kena aku. Nyala kena aku. Aku kongkon jaluk maaf. Aku kongkon ngonjot haken Dewi Sinta. Arep gawe wirang sira. Mas Putra sampun kebujeng aram mara nafsu di kadang panjenengan apa? Arep mbelani Gunawan? Pengen tak pantung paman? Boten. Wong karo sedulur niki tekaning waraso, tekaning larae, tekaning larane ora teko ning atine ndoro. Togok, aja ikut campur Togok. Gunawan. Kula nuwun Raka. Nyuwun pangapunten bilih kula wiraos boten sekeca. Damel nyinggung dateng perasaan panjenengan. Langkah maaf. Beli bakal tak ampura kesalahanmu Gunawan. Nyaturaken matur kesuwun. Dihormati Kang Tanya Bos Kerupuk Munggang sampun lali Mama Wahidin serang Mama Mandor Mama Ulis Wa Umi Kumis Mama Alesa aja lali Mama Wahidin beli sudi dua sedulur Gunawan nyinggir mampus aja menang ning Alengka dinakin jamkin aku beli duit sedulur Gunawan Bibik Sara mampus abangmu mampus Raka yang makatan kula boten dangu Raka paman selamat tinggal paman Mas Putra kang atos-atos Mas Putra. Beli tegel simbung kanane ya mung priwe. Kula mboten saged mbela njenengan. Mboten apa-apa. Togo.
Permisi toko. Gendoro. Mampus aja suwe. Paman. Nuwun. Titip negara Alengka, Paman. Aku arep nuruti penjalukane Dewi Sinta. Jalukane aku kokon membunuh Betara Rama kelawan Laksamana, putra Ngayogya. Mun becik pasti ketitik abada ing jati sureng sampunani pae selawase sareng mamah duni kertas seri pajero kimi ketik papai dian bos amparan parakan adit motor parakan dewe. Karena jalukane Dewi Sinta yen kejajar pasang kelawan aku dari pengantin jalukane munggah guling kelawan aku TCD Endase Betara Rama Endase Laksamana dengan di anane tak oleti bakal terbunuh mati. Gih, terserah ngger Prabu kemawon. Tokok tak tinggal. Ae monggo mongko ndoro. Ngomong khawatir disalahkan aku sampai netes banyu mata beli krosong. Oh, jare gabak wong lagi demen melupa daratan lupa lautan ya gom. Mari basane gunung dhuwur ditanjak di jurang jero ditenjogi semudra luas di seberangi ora peduli wong duwe laki. Oh inggih leres-leres niku are wong laki temen. Oh aduh-aduh dijug-jug mangsa wurunga kaya kula pernah lagi temen sinden kaya kowe niku sinden diku enele wae kula jarene mbak tadi rondo maning. Ae Nayaga Nayaga ae semono pirang-pirange roko masa widak ae bakal diundang-undang sing semaur mung telung klithik. Hai panjak raine pada klongos-klongos panjak. Hai ana sing dadi bos obrok ya ono. Ana sing dadi calo ya ono. Hai sinden dadi hai tukang dagang rumba semanggen sinden. Niki kangge selingan nih supaya terhibur kangge ngormati mama tuan rumah ibu tuan rumah mamaku Haji Mamat sekeluarga moga-moga sehat selalu panjang umur kata rezekine nggih lan kangge para undangan sedoyo lan kangge calon tuan rumah najan durung pancer Mama Haji Ismail sareng Bapak Topik sing kunjung gebang. Ya wis ora apa-apa sederenge kula maca atensi nyambut bintang tamu disip yo. Ono no bintang tamu niki. Hah? Oh, sing neraka jahanam. Monggo sambut bintang tamu keren, yuk. Sambut.
anu si panjake pada kelingan ing bintang tamu anu pengen madrame PA sih asale. Iya ganteng temen bintang tamu nih ya. Ponakan Kang Saun. Assalamualaikum. Apa dalang Rusmanto? Waalaikumsalam. Bintang tamu dari mana? Dari kota Bandung. Bandung ya aduh temen ya bintang tamu ya. Namanya siapa? Erwin marang Jawa, bakal wong Bandung mah arane ku Asep, Cecep, barane ku. Datang ke sini tujuannya? Jondolin. Masa jondoli? Aduh-aduh sing Bandung. Kau dingin gak? Kau rambut dawa ku wig tep. Asli ku. Rambut bilang asli lah, kau biar mengandung lah. Asli, ya ya. Iku sinden gue beli weruh kun. Niki kangge selingan nggih. Dari wa ummi kumis. Sarung ilang lagu ya. Dari bos proyek sambel kacang lagu. Mamaku buntu. Mamaku buntu, tuan rumah. Dagang pindang lagu. Mamaku Dea buntu. Dagang pindang. Bisa sinden bisa. Kok dewekan gak pun enak. Ana musik ya. Live. Mas Karta dan Mama Billy minta disebut. Kang disuwun lagu ini pun dengan judul lagu. Pak, oh dagang pindang, yes, bro. Kayak apa lagu dagang pindang? Tega sirap pancen tega, iya nak cinta. Jakurna dingin ilate aku. Perawan edan lagu ya. Dari Bapak Haji Atang Cikamangi ditujukan kepada istriku yang tersayang. Jalan miring cangkingan lagu ya. Mangga urut-urutannya terserah mimi sinden. Dagang pindang dingin terus disambung. Yo, niki.
dadi langganan yen mangan langka sambele ora enak durasane sambel kacang enak pisan yen mangan bareng loro wong wis lawas sekian pula Umi kumis paling emang dibasane sarung ilang wa Umi kumis paling sayang putus si kakang mama mandomor tinggal kenangan sampai sekian kulane masih ngenteni ning sampai waturu lilalilali kula pengen dadi siji abadai sampe digenti abadai kula dipore lamun sarung ilang bisa tuku mani yen mung manang sing ilang kudu ganti I'm
penting keturutan pengaji rohim. Rayi, kadang si kakang Raden Sengking kula kados pundi raka Raden Sengkang perjalanan ki aduh lokapala nuju ning negara Alengka istirahat dingin rayi si kakang kelawan awakmu kepengin bakti diri ning paman Prabu Rahwana Dasamuka. Najan ngrungu yen ramaingsun rama Prabu Danaraja Danapati ninggal dunya jare dibunuh kenang rama paman Prabu Rahwana tapi rai wong duwe dendam iku ora bagus rai. Ora wali-wali ramat dibunuh tentu ana permasalahan. Umpama si kakang wong loro balas dendam, isun maning yen mampu wae. Rama Prabu Danaraja sampe ninggal dunya sampe perlaya. Karena paman Rahwana iki wong dijaya wong sakti mandraguna. Inggih leres raka. Senajan kula uga makaten boten gada dendam kalian rama paman Rahwana Dasamuka. Ya rai, ya moga-moga baik kita wong loro diterima. Ya embuh dadi apa, embuh didadak napa, ning Alengka dirija sing penting menggawe. Inggih leres. Raden Sengkang, Raden Sengking putra lokapala wonten dateng setengahing margi ketinggal datang Rahwana Dasamuka datang awang-awang saksenengan dika ait iya hei kasubar berhenti dingin kasubar alon dingin ya. Laning kebajikan sesepuh buntu ora watek mawadi mati sing maju tatu dadane sing mundur mata dugigire rebut dingin mama mandor masa pokari rama paman Rahwana konjuk sembah pangabaktosku la jan kula konjuk sembah pangabaktos rama paman. Ya. Ngundange paman ning aku. Nyemben ning aku siapa sebenarnya awakmu? Putra ndi? Majasi saking cikamangi dewe. Yen panjenengan dereng memahami kula putra saking lokapala. Kang tanya bos kerupuk munggang mama ridwane kedi putrane rama Prabu Danapati ya Danaraja kula Raden Sengkang mama mandor maturi kesuwun
kula Raden Sangti. Yang ponakanku, putrane Kakang Prabu Danaraja. Inggih paman. Mas Karatama mah bilih gede. Maaf paman. Blinga weruh yang ponakan ganteng-ganteng kasep-kasep. Wis gede-gede. Sarang Mama Wardini Bantar Baru memadati bos proyek dewe. Bapak Dian bos amparan parakan Adit motor parakan gedik Mama Alek motor. Sarang Bapak Topik sing ujung kepen. Kang Aji Iis aja soklamu. Paman arep takon ketemu ning dalan arep mendi ponakanku sengkang sengking. Mamah duningi serang pajiro kintertasari. Selerese kula tiang kalih badhe nuju dateng Alengka Dirija. Mama wahidin serang abadaing jati sure. Kula badhe nyuwun pedamelan. Kepengen bakti diri dateng Rama Paman Rahwana. Nganona-nona sal genakon. Senajan kula uga sami Rama Paman. Pengen menggawe bakti diri ning aku. Tak terima. Kien maning ponakan dewek ya. Mas Kareta serang mama pilih dewe. Putrane Kakang Danaraja. Ilang rama aku ramane ilang anak sengkang sengking ponakanku sing dadi anak. Wong becik pasti ketitik. Dados kula ditampi paman tak terima ponakanku. Matur kesuhun paman. Matur kesuhun paman. Wajirongki matur kesuhun. Mama kamin, mama duni grup kertas sari pajrohim bos papinge gede. Kang saun bos kompor, mama gera si warna salam. Sepandurat Rahwanem bleger. Nyawang-nyawang ponakan, sengkang sengking. Eling-eling mangkege. Iki ponakan isun jadi pengadege bagus ya. Persis lakini Dewi Sinta Betara Rama Inggiroga pak. Mama Ridwan si munggang matur kesun. Kelawan Laksamana. Isun arep nuruti jalukane Dewi Sinta. Bapak Haji Mamat, Ibu Hilma, Pinangka, Netuan aja. Mongkon membunuh Rogawa Laksamana. Ya lebih bagus ponakan isun bayi sintak patin. Mama Warid aja samamun. Kader Dewi Sintak mangsa berua. Ning ponakan isun tentu disangkai laki ini dia. Mama Waradini Bantar Baru aja lok di gawe lamun. Ponakanku senggang sengging bocah kasep bocah bagus. Rai awas ngati-hati Rai. Paman Rahwana kaya-kaya beda pendelengane duwe niat jahat ning isun kelawan awakmu. Adit motor matur kesuwun. Inggih Raka. Rahwana ngelolos pusaka andalanipun gaman pamak. Mamalek motor kerangasem matur kesuwun. Niat badhe didawaken dateng jejanggane sengkang sengking. Mung sengkang sengking rikat melempat. Wong becik
pasti ketiting. Rahwana, mama kadwira bos satelung hapit kang tonyo bos trukung geng. Gak ada pikiran kang jahat. Sengkang sengging, ponakanku sengkang sengging. Topat, rikat ponakanku, ajam layu. Nyuwun ampun, kula gada sawun apa paman? Takun salah ya, takun dosa ya. Awakmu ora salah, ora dosa. Tapi bongga nih, dedek pengadeg bagus ya awakmu pada kelawan laki di Dewi Sinta. Rogawa laksamana. Aku demen Dewi Sinta mung penjalukane. Kudu bisa membunuh guru laki deh. Awakmu kang bakal buru ning aku Dewi Sinta beli mungkin weruh disangkai laki di dewek. Aduh, dasar musuh paman. Raja jahat sengkang sengking ora duwe salah ora duwe dosa arep dibunuh mati paman. Sepisan pangapura pindho palamarta telu rekadaya. Kula bela diri paman. Kula nglawan paman. Bagus. Lawan aku ponakan. Gebok larase. Surung ngetan gabelade. Raka kula kang hadepi rumihin. Ngati-ati rayi inggih. Maju terus pantai mundur membela ning kebecikan membela ning kebecikan. Ayo ponakanku adep pada pamanmu ya. Sumpar sumpar ucapane maju terus. Maju terus pantai mundur pantai. Wajib mamat serang ibu girmai keding bapak tuan rumah sepuh bapak jisat ini keding sampun sok ngomong. Mas kereta mama bili serang pama mari di keding. Bila papa sampun lari pama warat ini bantara baru mengada di pos proyek. Pinter ingatan sarang papa edian bosan parang perakan adit parutara perakan yang gedihnya turang akan matur kesungguhan sambung lari bapak mama alek motor karang asem sampunok digawing lamun sarang papa topik sing ujung gebang sarang kang aji isi gedih ngatur akan matur kesungguhan. Mamah duni saking kertas seri mamah kami ini keding serang pangaji roki bos papi blok kertas seri kang sangun bos kompong hormatur. Mamah kirawana salami keding mamah dian tegal aren mamah romi bos SC mamah epagul papa saca putra sadewa ujung berung.
mama mandor, mama mandor, mama mandor. Sereng mama uli selama niku isi keding mama ala soleh, mama wahi gini pantine. Bintringga kanponakanku. Maju. Sampun lali sereng aku buparakan, aku buparakan e keding. Ajalok tiga. Abu Baraka, Adik, Uga, Bapak Edian. Sampun lali bae salawas sesarek Mas Bowo. Mas Bowo matur. Tobat! Ya. Lumayan pukulane ponakanku. Papa jatang jika mangi. Pangajian sim jika mangi keding serang kang tanyo bos kerupuk ponggar. Ridwan sing mungkang sarang mama kagira dewe. Mama kat mira posan telung hapi teh gedi. Sampat teni ngabadain, ngabadain, abadain. Abadain jati surah itu ya dewe. Abadain jati surah minangkani sing hormati. Mirengaken sareng wa umi kumis mama ulis abadaing si ngormati. Kanong cilik sabak gedang sumedot rasane ngati. Sesampune matur kesuwun dihormati abadaing matur kesuwun. Mama kuci bogore keding sing mirengaken. Maskara ta mamah bilih sing paling iman sareng mama warid mama wagidin ajala liwa ijol kodasari nyun pangapun tentu ayo sangkang tiba ke kendampal tanganmu winujeng kepanggi mali adung tijatis. Ayo pukul. Sekaru kiri kamar matu. Welat pisang kanya kaca adung adung. Ajarani abadainya keting. Aih. Mong diwales ponakanku. Sereng bapak wajib mama tibu gilma bidang kane tuan rumah. Mama mandor mama uli sekuati. Sang umur masih kelingan. Papa Dian bos amparan parakan sereng aku parakan ikedik adit motor parakan. Bapak topi baju kepan. Paman pangapun tengku ya. Selera sekula mboten nilari musuh. Tapi bonggane paman rahwana tegel. Kulam badan dawakan kagungan kula. Ayo, tiba kena. Dua pusaka apa? Dua ilmu apa? Mama lek motor kerang asme keding aja nok digaming lamun. Mama mandor, mama mandor. Pangapunten kula paman. Swang umum kuwi sekedik mama ala soleh mama wakidin mama waridek kuwede ngapadai aadung sampun lali bae selawase sampun nok digaming lamun bapa haji atang cika bangi kuwede aduh paman. Nyuwun pangapunten ponakan panjenengan. Panjenengan pejak kenging kagungan kula. Mas Bowo sampun lamun.
sanajan kula nyuwun pangapunten paman Raden Sengking paman. Rahwana dasamuka kedawan gamaning Raden Sengkang perlaya inggih pejet ia mung rahwana dasar miliki aji rai rontek duwe umur kepitu aji pancasonya najan mati sedina ping pitu yen badane masih nempel ing Siti Buntala beli terus tekan kepatian bisa urip maning aja maning badane kang nempel padu getie mawon setetes nempel dateng Siti Buntala saged waras saged urip maning iya mung Sengkang Sengking boten gada curiga boten nuning yen Rahwana sampun gesang yen ngucap sujari batin ing Rahwana mang saya sun kalah kenang ponakan dia Rahwana nyipta pepeteng supan tena Sengkang Sengking boten saged ningali Rahwana Rahwana ngelolos pusaka gaman pamak ditiga sejangga nih Sengkang Sengking boten kiat pejah Sengkang Sengking modar sira Sengkang Sengking aus mampus modar tugel gulu deh pasti aku bakal kelakon bakal kejajar pasang kelawan Dewi Sinta kerana Sengkang Sengking mirip kelawan guru laki ini Dewi Sinta betara ramah kelawan Laksamana ya. Beli mungkin weruh beli mungkin paham wong ayu lingling secening gulung kawitan si kembar mata terajumas taing gada ya calon lakimu hasil membunuh Rogawa Laksamana. Menimbang beli kelakon suka hancur lebur jiwanya aku batinku kayak pegot-pegota. Yang cinta calon garwaku calon suami calon guru lagi teka disambut karo senyuman kang manis sawangan siapa sih tak gawe ning aku kang wis tak bunuh ning aku guru lakimu Betara Rawa Rogawa kelawan Laksamana tak tugel gulu nek ayo dangdan ya paes pakaian kang bagus bakal kejajar pasang kelawan aku bakal munggah guling kelawan si kakang desede endase Rogawa kelawan Laksamana padam ban keke ban ojong ban sungsang ban bulak walik ban beli karu-karuan turutan puja beratane si kakang wong ayu kader ora suwe ora apa padu sekerayakan bae sita awakku bakal jadi garwa kasihane aku garwa kesayangane aku Rahwana apa ngundangi arane bae Rahwanane bae kang mas wong ayu kang mas wong ayu kalesan raja angkara murka raja sombong rumang saisun wong wis duwe laki dicolong wong duwe laki dipiara beli demen ning laki ini demen ning garwa deh laki ini rabis mati berarti awakmu ki janda janda awakmu laki sun ki durung mati
ngerti laki sunki masih urip malah wis dadi raja ning negara Pancawati jejuluk Prabu Sri Rama Wijaya mimpin bala ketek bala wenara disangka beli weru isun mau oli wangsit ana suara tanpa rupa Kang Dipati nining Rahwana kidudu guru laki isun ponakan ira dewek putra Lokapala Raden Sengkang Raden Sengking maling-malingane wong demen dume dedek pangadege bagusnya pada kelawan guru laki isun ponakan dewek sing dadi korban ponakan dewek sing dipateni isun jalukan beli loro beli telu mung sepisan yen Rahwana kepengen kelakon kelawan isun kudu bisa membunuh guru laki sunwi semono bae Rahwana. Tobat ponakanku ampura ponakanku sinta blitak sangka waspada peninggale weru yen kien dudu guru laki ini ya tiwas ponakan tak pateni ning aku tanpa salah tanpa dosa sengkang sengking ponakan jaluk ampura ponakan sihir tanpa dosa tak pateni ning paman ponakan sengkang sengking dibuang dateng jurang benjang wonten ngedadosanane sengkang sengking dados gunung kembar kangaran gunung sondara sondari mengkinyen Rahwana ning perang jaya tambak jaya terakhir jaya rubuhan digepit ning gunung sondara sondari karena sengkang sengking mati tanpa salah tanpa dosa gantos kang winus ucapalan iki dateng negeri Pancawati lenggaipun Prabu Sri Rama Wijaya ya Betara Rama sejajar kalian ingkang kadang Raden Laksamana sesampun ngaturaken matur kesuwun ala anom rudi besi matur ketinggalipun sang Prabu kados kepepetan Badra Erawa Badra Areneng Wulan Erawa mendung kados wulan ketutup dening mendung surem katingal karena kelingan dateng ingkang garwa kesuman ngayu Dewi Sinta kang sampun dicolong diculik ning Rahwana sampun lali serang mamaku wajib mama tuan ajat sampun nok digawe ngamuk sini berateng raja ning bala ketek Patih Gunung Melaya Sugriwa ketekan paling ageng dadanya kados meja gigire kados papan tulis Mas Kapi Mas Kareta Mama Bini Gede Kancana di Mama Wari Mama Wahidi Mama Mandor Bali Sune berateng bala ketek bala rewanda Anggada Anila Anala Kapimenda Kapirakata Cukcakrawu Wijungkara Limanjaya Cacing Onel Sampun lali papadian bosak paran parakan aku parakan adit patro parakan sarang mang alekan
Seraba Wasdi. Anoman kang dugine kantun dados wontene datang belakang. Perwantu Anoman nembe mawon badhe daftar kepengin dados prajurit Pancawati. Apa daing jati surat serang adung ekedik aja lali mama alaru di anom besi ekedik esok nak kiri sore nak kiri mama waradini bantar baru mama dadi bos noyen sampulani bapak ji atang cika mangi bapak ji asim cika mangi kang toyo bos grup pungpung kang pemerintah punggang bos sati mama kan minasi lo habit dewe sarang mama dian kan are dek ngedi papa dian bos emparan perakan ngatur ngeket papa dian ngatur kesun saksana kodar pati gunung melaya subriwe. Gusti Prabu jungjunan kaula begini pun tampi sembah pangabaktos pati gunung melaya sugriwa tak tinggal panjenengan anggres mamah duni serang pajiro gimbos paping kertas dari kedik ajalali salawasi. Mari bahasa ini dibak berak bugiang paso ora bodoni. Tentu panjenengan sedih mikiri nasibe garwan jenengan Gusti Ayu Dewi Sinta. Sugriwa. Bula harus pundi Gusti. Memang bener apa kang diucapaken ning awakmu. Dewi Sinta kaya kapton ning mata Dewi Sinta. Sampan tening bos kapi bos kapi ajalok di kawenganmu. Lagi seneng-seneng rumah tangga Dewi Sinta anak kang nyolong Dewi Sinta anak kang gawe. Ya mung jare penjelasane manuk jatayu pemong-monge Dewi Sinta sedurunge perlaya sedurunge mati nyaturake maturi kesumun bos kapi matur kesumun jelasaken bahwa kang nyolong Dewi Sinta